Aku katakan jawab. Ayo, no virus. No virus kan. Virus apa sih? Dewa 19 atau virus? Lah, bisa lain sih. Selain tadi dewa, sing benar kan deh. Virus corona. Corona. Ayo. Wes ayo, semprot kon. Aduh, nasib semprot maneh, telas-telas maneh, kalau lagi. Bocok muring-muring lambe dadi buta. Wes pokoke gak ngurus, kon tak semprot kon. Pokoke gak ngurus. Ayo. A few moments later. Ngetut ya? Enggak kok, aku lo gak ngetut. Kok aku mambu? Nah, masker enggak standar dia. Ketok enggak standar. Angel, angel. Angel temen tuturamu. Angel tuturamu. Kan Bro, aja gawe masker sing koyo ngono. Gawe masker sing koyo ngene iki lho. Iki lho, tonton iki lho. Iki lho. Oh. Yo kuwi asal karma nih uang yang kosong di tangan yang berat yang kosong tapi masker salah. Oh, kita tuju. Lo bro, kayak masker sih bener, kayak iki masker deh, ngono nih masker sih bener, tak kayak ngono. Ya suwun, suwun, ganti ki, ganti. Makanya guys, gaya masker sing standar kayak gini. Ojo sing koyong ini guys.